Ane wong kadang ku dilarani wong ya kadang-kadang ya latihan sabar. Digosipno latihan sabar. Ben kowe iku duwe mental bercoba berapa. Lho kula nu tenang Mas. Kula nu didikane bapak ibu paling seneng. Kowe kudu gelem ketemu wong gede ben ora rasane kalah. Ben wong kulino tawadhu. Mulan kula nu seneng nak pengajian diaturi Ki Anwar Ustaz. Ben kita iku kulino kalah, napa? Kita bisa tawadhu, iso istifadah, iso hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Walati lan ing wong utawa nafsu lam tamut fim fahim siku mongko balekno sapa wa ta menahan sapa allati qada alihal mauta wa yursilul ukhra ila jalim musamma. Sing mati tenan memang nyawanya diambil ndak dikembalikan, sing sekedar turu dikembalikan. Lah lalu nafsun di sini maknanya apa? Bukan nyawa tapi kemampuan rasa. Apa kemampuan rasa disebut nafsu tamyiz. Mulane ngaji ya wa yursilul ukhra ila jalim musamma waqti mautnya tegese waktu matine al ukhra. Lawal mursala uta sing dilepas nafsu tamyiz iki iso bedakno tapko kang ijek biduniha bidunin nafsi tamyiz apa nafsul hayat kanyane urip bi khilafil aksi hale berbedani suwali. Gampangane wong turu ya saudarane mati nggih nyatane ya ora ana rasane. Napa nyatane ora ana napa rasane. Dari segi iku iso darani mati. Tapi nyatane urip meneh ya ambekan. Berarti dari segi iku ora iso darani mati. Berarti wong turu iku wong ra jelas. Wong ra darani mati nyatane ambekan, darani urip. Wong ayu ora roh duwe ora roh saleh pendak turu iku ora jelalatan nggih pendak turu iku. Ngene kowe nek ben saleh turu. Kowe ra polah ya pendak turu. Mulane Sufyan Ats-Tsauri ana copet turu ning masjid. Masyhur cerita aku laku mbek Imam Syafi'i. Imam Syafi'i jenenge santri anyaran cah cilik murid Sufyan apa? Wis digugah kok subuh sore barno. Wis puting wae subuh melek malah geram. Iku sekali melek iku gawe mandorote wong ben. Tapi wae salat pangeran aku salat dene tapi sekali melek pikirane nyopet gak ora nyopet. Sandal ilang kabeh. Soalnya beda dulu. Iya, soalnya beda. Beda dulu. Kalau gue ora mikir utang beda. Kali melek ya. Inna fi dzalika satane dalam kono-kono kabeh ilmu mazkuri la ayatnya kene jadi ayat atau jadi ayat dalalaten iki sira petunjuk di kaum ya tafak bagi kaum sing gelem mikir. Fa ya'lamuna mongko ngerti sapa al qaumu annal qadir ala dzalik qadirun kuwasa alal ba'si ing atase sang kubur. Wa qura isun te wong Quraisy lam tafakkur ora mikir sapa Quraisy fi zalika ing dalem kono-kono kabeh. Jo pinter ya saiki ya. Wis pinter saiki dadi ana ya tawaffa, ana mau itu ekstrim nggih. Terus Kiai Jawa iku nandarani wong sepuh utawa wong sing dihormati nandarani wafat utawa sare. Nah, paham kenapa darani sare? Mergo sare maknane nyaman. Tapi nek kowe mati mergo potensi digebuki kan gak iso turu. Maksudnya nak mati nih wong dolim kan gak iso turu, kan ribet urusan mbek mungkar. Nah, tapi nak wong soleh kan cari urusane wis. Aku marep buka wong sing mulang ning dunya iku aku mbok takok. Ribet karena akhir paling mangkel takok wong alim. Marep buka sing mulang tauhid ning dunya iku aku. Malah lagi takok. Kowe malah atau mulang. Kena wali-wali ku ribet to. Masyhur iku keramate Abu Yusuf kancane Imam Malik. Dene keramate Imam Malik kan masyhur. Ana kancane ning Barzah ditakoki gak trimo. Misluhu yus'al. Iku wong ngene kok mbok takoki marang bola kena apa? Iki selawase mulang tauhid. Tauhid akidah ahli sunnah apa wis roh kabeh. Jek mbok takoki trimo apa? Nah, Rafi Adawiyah lebih parah mana? Ini cerita waline Rafi Adawiyah. Kalau setuju Rafi Adawiyah, prakteknya sebenarnya kan awak. Nah, orang malah diajuti ya, Pak. Tapi top tenan Rafi Adawiyah. Kalau dua kitab nang Rafi Adawiyah, marah buka, mewangis kan. Ya Allah, jenengan zat sing azharu kulli syai', zat paling dhahir. Azharu min kulli dhahir. Jenengan luwih dhahir timbang kok niki hada abdu. Ini kok cek takok. Rusak. Jenengan iku zat sing banget dhahir. Sapa wonge iku mesti roh. Jenengan iku sinten? Kok cek ditakok. Ngenes lho napa? Lho misale wong eno terus takok Basim niku sinten? Gak ngenes gak kira. Misale Cak Anwar takok Mbah Mun niku sinten? Ngenes gak? Ngenes. Lu donya wae pangeran kok takok pangeran niku. Sopo?
Iku sinten to Gusti kok. Akhirnya bukan nakir itu. Bukan nakir itu. Yo masuk akal kan? Piye cara kowe? Cara kowe dadi mungkar nakir. Cuy iso yo bengkel rasa ngiyai. Enggak bisa. Agak hati. Tak warai nak ketemu sapa? Ayo niru Imam Malik dan niru Rabi Adawiyah. Rabi Adawiyah be Allah iku adharu min kulli zahir. Allah banget jelas. Ya mau naif gak misalnya ngene takok Mbah Hasim iku sapa? Naif gak misalnya Cak Anwar takok Mbah Mun iku. Ya wong pangeran iku sing duwe langit bumi ditakoki. Pangeran iku sapa? Mano wis Rafiatul. Ya Allah, kok tesih wonten tiyang tangkret jenengan. Wangis ngenes. Lu ngenes gak kecorong NU terus ana takok Mbah Hasim itu siapa? Ki ngenes gak? Misalnya Pondok Anwar takok Mbah Mun itu ngenes gak? Lah iki dunya wae pangeran, terus ana takok pangeran iku. Wangis Rafiatul. Maka piye takok ibadah tak. Ya akhirnya wis semenjak itu mereka negara, saya usah takut ngerti. Kok Allah adharu mingkuli zohir, mingkuli sein, jadi Allah banget. Nah aku rencana apa jawab itu? Itu keren. Tapi kan aku kan pantas. Tak urip-uripe maca Ihya aja pantas kan aku. Sampai ada jawab Quran. Ya mesti pelo, Mas. Wong nek gak levele ngomong ngono ya pelo. Gayane ape wae kek. Kedisian anjing. Ya wis paham ya. Dadi agama iku likomi tetap fakir. Amit takhudhu min dunillahi syufa. Am balit takhudhu. Balik wis dikandani ngono, mestine agama iku wae Allah. Kabeh kersane Allah. Tapi malah wong-wong mengambil selain Allah jadi aktor utama. Bijine apa? Amistakhudhu min dunillahi. Lha wong agama banget jelas, nek donya wae Allah ya nyembahe ning Allah. Kabeh dhuwit, kabeh rezeki kok Allah, mestine arep-arepane ning Allah. Malah ning Gunung Kawi ku piye? Wong gawe rezeki ku Allah kok arep-arep gunung. Kawi ku piye? Lah mestine iku wong iku ora percaya sak liyane Allah. Mulane dipertanyakan amit takhudhu min dunillahi syufa. Piye kok malah nganggep liyane Allah dadi penting, dadi penolong. Wong aktore utama iku kabeh Allah. Mulane terus. Nah, berhubung pertanyaan itu sekarang jadi fakta, Imam Suyuti amu digenti napa? Bal. Karena itu sudah jadi fakta. Wis dong kenapa am dimaknani? Bal. Wes roha to. Ya nek aja go pidato kruweten ilmu niku. Wae pidato wis pokoke teko maulid swarga, ndelok kiai swarga, nyangoni kiai swarga. Mulane anake diwayo. Wah. Ri ora wae. Ndok sitok neh sing ning omah ucul ae. 1 tambah 1 sama dengan 1. Lumayan sampe ilang kabeh. Iya, lumayan aja sitok. Sanane belum layu. Sanane agak-agak wis 1 tambah 1 0. Mereka anak ketemu dari min jahannam. Nek wae diamuk ning bonom. Ya, kira-kira apa min jahannam? Kon bisa dari min jahannam. Juga awak orang kandane wae semua nang takoki kandane kon bisa dari min jahannam. Lah sing ape salah sitok ya minal nar ilal jannah. Engko nawalian ya minal jannah. Lah nek sing nasib ape ya minal jannah. Ono gak ya? Sing nasibe apa? Minal jannah ilal jannah. Ono tenan? Kok tau ngalamin? Iku mitos. Itu tau perdukunan ya, Pak. Jenenge bahasa Arab itu darrah apa? Darrah. Jadi anggar turdi hal ukhra mesti tuskhitul ukhra. Menyenangkan sisi tok mesti menyulut yang
Lain kan bahasa Arab nak darani maru iku dorro. Paling pinter bahasa Indonesia. Darani apa madu. Jadi mergo wis moh iku dene wis ngayal-ngayal tafaul sithik. Bahasa Arab wayuan itu nak bahasa Arab dorro. Iku bahasa faktual apa? Faktual. Kan bikin masalah kan dorro. Nah bahasa Jawa itu bahasa tafaul. Nah darani maru. Bahasa Jawa sih maru. Nah bahasa Indonesia maju. Bahasa ngayal sih, Pak. Wong perkara kok darane maju. Sebenarnya bahasa Arab apa? Dorro, prahara terjemahan dorro itu. Apa namanya dorro? Perkara atau prahara? Apa ya? Bahaya cilik apa? Prahara ya. Amit takhudhu min dunillahi syufa. Ayil asnama tegese ngalap ing asnam alihatan dialap alih. Ittakhudhu al asnama napa? Alihatan. Maksudnya isine min dunillah teng bangsa Arab niku asnam. Tapi bolak-balik kula matur, asnam iku dawuh Imam Suyuti ora dawuh pangeran. Dadi ora iso misale nerjemah Quran menganggap berhala itu sebagai Tuhan ya ora usah ngono. Asnamu dawuh Imam Suyuti. Siapapun sing ngalap liyane Allah sebagai muktamadnya yang dipegang ku jenenge ya syirik. Mergo ana ayat afara'aita man ittakhadha ilaha wa kowe menuhankan dhuwit, menuhankan khayalmu iku ya rada musyrik. Tapi orang musyrik yang perlu wong liya sing ngukumi ya hukumi dhewe sedurunge wong liya ngukumi musyrik wis roh. Percaya jimat itu musyrik wis roh, percaya nafsu musyrik wis roh. Cuma aku roh nek Allah iku Maha memberi tobat. Lah kowe wae sing kepengin wong liya ora ditobati pangeran. Wis roh apa? Wis roh. Mungkin apal Quran, macane afara'aita man ittakhadha kan itu diulang 2 kali Mas. Ara'aita man ittakhadha ben apa? Afara'aita. Lah ya mulane ngaji tafsir ambek wong sing duwe sanad. Kula lami ngaos Mbah Mun niku cerita ya tafsir iku tetep tafsir dawuh ulama. Sing Quran iku dawuh Allah. Dadi ya tetep dibedakno di Quran di tafsir. Nah tafsir ku pilihan. Berhubung konteks Arab ya asna. Mungkin orang lain yang nafsirnyakan itu di Bethlehem atau apa, mungkin diartikan itu siapa Tuhan yang dari manusia. Mungkin kalau diartikan di wong Jawa wit gede kan ya, tapi kan ittikhad min dunillah. Mungkin di orang-orang modern ngimani duit, ngimani jabatan. Ini kan kita tidak pernah tahu. Sing jelas ittakhadha ilahahu tapi ning kene sing resmi zaman iku kan asna. Ya wis. Mane dhewe bangun kan tafsir itu pintu. Kira anu tambah pintu. Kok nak pintu maksudnya kan anu tafsir kan terus terjebak konteks di saat itu atau di daerah tertentu. Tapi nak kue Quran tok ora tafsir tambah goblok kan tekera cukup kok. Langsung Quran. Nah kepen ora goblok ya ora usah mikir. Ya kayak mau, nah Indonesia kepen ra kalah ambek Argentina ya rasa tanding kan. Akhirnya kita lebih unggul timbang Inggris. Inggris tahu kalah ambek Argentina, Indonesia gak tahu. Paham ya? Pilihan gubernur wong top-top tahu kalah, ya nggak tahu. Jos. Ya jadi tafsir ben tetap tafsir. Quran itu a'ammu min dzalik. Napa a'ammu min dzalik? Kaya mau waya alamu ma fil arham. Yo ben mufasir muni adzakarun unsa. Bareng ana USG zakar unsa diketahui. Itu sing ngomong tafsir nang Quran mengendikan ma. Ma itu lil ibham. Justru ma itu tidak boleh diketahui. Ibham kok diketahui. Mana Mbak Bisri cerita Mbak Bisri Rembang, Mbak Khalil Harun ahli nahwu. Bantah-bantah. Wa fi dhamirun mustatirun takdiruhu anta. Ana murid sing beli. Mbah, mustatir ana takdiruhu. Takdir mustatir ae ora usah takdiruhu. Dari guru. Lah iya mustatir mau ditakdirno iku anta. Ya ora sida mustatir. Lho gale wong ngomong iki rahasia tak critakno kowe. Dari rahasia kok cerita. Ngono kan yo ribet ngadepi ngono kan yo. Kok ngene darani wong goblok, nggo sawi goblok ngawur nggo tafsir sawi kok. Mesti pinter ya. Napa? Mesti tapi cokon moco. Udah gunangan. Ya pokoke sakit terus kok moco sakit.
Terus ati wae. Akhire kampanye godhok wis barokah. Godhok wis barokah. Teko ning ngaji tok ganjar. Salat sunat. Oh, salat suara. Wah, ya cocok ya riwayate 1000. Sing diriwayat 100 diudakno pira? 1000 saingi sing pira? 10.000. Ana namale uga mbek wong alim padha karo ibadah swidak taun. Wow, top. Padahal tiap minggu dore. Wih, gue kriminal. Sak umure dajal wis apa? Nah, swidak tahun ping. Bola-balik. Jejer wong alim kok. Jejer terus wong alim. Dibang jejer sing duwe ngutangi malah ra. Meriah. Lah ana wong alim pengalaman. Kula awur jenengan niku wajib iki. Jare sing wong alim pengalaman. Yo dibang jejer sing ngutangi. Meriah. Oh, meriah ketemu ayang-ayang ngetok. Pemene sing ngutangi nganggo dep apa? Meriang. Amit takhudhu min dunillahi syufa ayil asnam dia asnam tiye wae tetep dawuhe mufassir. Dadi min dunillahi iso hawa nafsik iso ad-darahim wa danane iso mlane Nabi kadang nak duka ngelingno kita semua ngendikan taisa abdud dirham, taisa abdud dinar. Mergo terlalu mendewa-dewakan uang. Ya wong kok. Ya terusane terus taisa abduz zauja. Wis ya terus-terusno dhewe. Terus-terusno. Taisa abdul organisasi. Ya terus-terusno dhewe. Wong imane ormas organisasi berlebihan ya taisa napa? Taisa. Kita berorganisasi mergo perintah Allah alaikum bil jamaah. Tapi yo ngimanine mbek Allah sing implementasine kumpul organisasi aja diwali organisasine ngalahno Allah. Oh, cak ora dong harap rajul. Ngaji golek ridane. Oh, aja kok ngaji ngendari ridane Allah. Ridane Allah ning kowe saiki mau utang, malah ditinggal. Janji. Kok wis ora pengen. Wis ta ngandel pangeran iku Raufur Rahim wis ra apa-apa. Syufa'a inda Allah kang iso nyafaati kabeh inda Allah ning ngersane Allah bisa mihim kan persangkaane mereka. Kul ngucap sira dawuh sira Muhammad ngucap sira Muhammad. Nah di mana nih ngucap bukan berarti kita ada sopan. Mergo bayangannya minal a'la ilal adna. Mergo sing dawuh niku Allah penerima nih Kanjeng Nabi. Tapi misalnya ono sing terjemah kul dawuh sira ya ora apa-apa panjen bayangno teng Kanjeng Nabi. Tapi nek sing muni ngucap ya ora salah. Mergo piye-piye bayangane iku Allah sing dawuh ning Kanjeng Nabi. Lagu mare wong akeh awalokan ayat fauna. Maksudin ana kebuyaane. Ayat fauna ana iso ngaike syafaat sapa asnam utawa sapa aliha utawa min dunillah utawa syufa'a walau kan senajan ana sapa kabeh layam iku ora miliki kabeh sak perkara minas syafaati sing syafaat beri alane syafaat wala kiluna ora mikir sapa wong akeh annakum satune sira kabeh tapi dunahum nyembah sira kabeh ing asnam wala khair nyembah wong sing wonge wae ra roh nak mbok sembah. Mesti kowe nyembah watune ra roh nak kowe nyembah. Kon mikir kowe piye ndekne ora. Enak nyembah Allah ketika mbok sembah Allah pirsa. Misale ke nyembah manusa, jebule pas mbok sembah jebule wonge pas turu. Ayo ribet kan wae. Coba pas mbok sembah jebule wonge lagi koma stroke. Lho piye kene iku tawasul ben sehat sing ditawasul malah lagi. Paling enak nyembah Allah taala mergo Al Hayyul Qayyum. Mane ngaji tauhid to ben. Mulane Allah nak gawe istilah wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Yo nyembah iku zat sing urip terus. Lah misale ke nyembah manusa utawa nyembah benda mati, pas mbok sembah wong wis mati. Pas mbok sembah wong lara. Ribet napa? Ribet. Mane kula ora tau yo ndongakno jenengan yo keribetan misal. Gus Afif kula ndongakno awake dhewe ora iso. Ya cuma nggo hukum peradaban ben sawangane kita kudu etika ya njaluk donga. Tapi ora usah njaluk mandi, demen kecewa kowe. Semojo donga iki sebagai adab kita ning kanca. Tapi aja njaluk mandi. Ngotos kecewa. Jebule ngopos jebule. Malah kecewa mek kanca, sanggep ae dongane mandi. Wis dianggep ngono tok aja buktekno apa. Anakum sak semene kabeh tak buduna nyembah sira kabeh. Kula nu nak ndongakno kanca niki cerita tahadus bini. Kula kan biasa kundangan nggih umume kiai kon donga. Nggih kula donga, tapi iku tak anggap donga seremonial. Tetep tak anggap donga seremonial. Kula sebagai wong alim tetep kok tak ulang ketika waktu ashar.
Go sing dijamin mustajab iku idza yabqa sulusul lail. Lan wong iku mikir, wong manut wong alim. Kados wingi kula teng Lirboyo nggih pas dalu nggih ndongakno kanggo Pak Karim, kanggo pendiri-pendiri ploso. Iki kudu donga sing resmi cara pelaturane Allah yaiku yabqa sulusul lail. Lah soal ning seremonial ndonga ngarepe wong akeh, ana panggung. Iku seremonial. Wong kudu percaya mek ketentuane Allah mbek Rasul. Ngandel aku, mung do atine atos, ora mikir. Kalau misalnya nahlili bapak ibu umum wong bar magrib ya bar magrib. Tapi tetep tak baleni ketika sulusul lail. Piye-piye ku sing resmi mustajab. Lah saiki gak wong wis ngersing dilakoni wis bocah ora tau ngaji. Lho kula nak ndongakno Mbah Mun, mangane di antara kenapa Mbah Mun begitu dekat dengan saya selain aku dianggap iso ngaji. Saya tuh nak ndongakno niku mesti akhiru saatin yaumil Jumat. Waktu yang paling dinobatkan sebagai waktu ya Jumat wa akhiru saatin yaumil Jumat. Lah soal kok umumnya acara khole Mbah Mun misale bar maghrib ya semelo umume wong bar isya ya umume. Tapi tetep kowe kudu yakin iku acara seremonial. Kan aku ben mustajab yo nyari waktu sing resmi dinyatakan mustajab. Awal temen ngandani. Mulane ora wali-wali kelakuan nang ngono. Ngarepe wong akeh ngono wae. Pas sulusul akhir malah kemulan. Wes kemulan bareng ana adzan, dadi yo cah kok berturu. Adzan jaga problem. Iku nak dadi wali tak lorot yakin. Degradasi yo. Cara Abdul Qadir pe fasalab tu apa? Salah. Wali anyar mi berdua rumahku ceblok. Ganti apa to? Kula niku nggih sering ya, khole bapak ibu, khole Mbah Mun, khole orang-orang yang kita hormati. Iku aku njaluk nek iso iku ulang, utawa sebelum diulang kowe wis ngakoni iku ning waktu-waktu resmi. Kula sering nek khole bapak khataman Quran. Kula izin ketemu wong akeh disangka dungane mandi kula ora perangkat donga mandi. Donga mandi ku indah khutmil Quran. Kula sering khatam Quran. Misale badhe teng Mekah Madinah ki khatam Quran. Lan Mbah Mun nek Mekah Madinah mesti khatam Quran. Ben ketemu pangeran, ketemu nabi ku pantes. Sowan per khatam. Saiki wong uga wis bar pesona ngarepe wong akeh nduk masya kowe dhek puasa ora karo. Tapi kula ngoten niku apik amin rapati semangat. Aku kan ngerti lah potongan donga mandi ora kan ana amin. Tapi ora amin kok sawangane sini, amin kok potongane ra mandi. Wah, malah ra mandi. Wah. Nak barokah karo entuk ae. Wah, semalah dongane ra mandi. Nah istighfar aja mandi ya. Nak nggo donga wong akeh ra ngangkat, nggo awake dhewe urung selesai. Ndongakno wong liya kan dirinya sudah selesai. Enak. Ya eling-eling ya. Jadi konstitusi sing didhawuhna Allah mbek Rasul iku pegang. Liyane iku seremoni. Misale kowe seneng Mbah Mun tenan yo dongakno pas sulusul lailil akhir, pas akhiru saatin yaumil Jumat atau ba'da shadaqah atau ba'da khatmil Quran. Pokoke bar kowe udah identitas pantes mandi. Senajan to kowe ya kowe. Lho nek aman kan aman den. Bebas. Batu Rasulillah kan duwe poin wis duwe poin. Maksudnya ngeten kula roh rasane Imam Nawawi sing terkenal sing aran kita masyhur kan di antara amale beliau nek ngaji kan sedekah. Mok kepengin sedekahku iki an syekhi sangka guru. Amaliku. Jaluke kula kepengin nek mboten roh epe guru. Jadi koyo ngono adabe Imam Nawawi. Jadi kabeh dibiayai. Napa? Dibiayai. Khole gurune sawur wong akeh, sebuah terbenteran mo. Iya, apik go seremonial. Menjadi wah, itu kan acara syiar, ora acara hakikat. Paham dul, itu acara syiar, ora acara hakikat. Acara syiar toha teko ditolak al-badru alaihim. Sing nyamang nah aku putune ra ditolak al-badru. Kuwi toha kok ditolak al. Sania wadal piye Bojonegoro desa kok saniate. Wadal. Wong kok syukur piye nyangoni bareng kan. Ya tapi iku nggo seremonial aja terus kowe GR kowe badrun terus apa?
Terus minsaniatil wadah terus wong liya kon syukur. Ya ora usah ngono. Maksudnya nek disambut wal badru eling ku ganggu Kanjeng Nabi. Wis kowe disambut iku ben ra tiba ngono ae. Ora usah GR. Wah, mergo aku warasatul anbiya. Ora ono nabi ape mulang kok nganggo podium sik ora ono. Nabi ngersakno mulang yo mulang ae ora usah ngenteni undang. Ketawa aja kita keruwetan. Nabi nang ngersakno mulang yo mulang yo layar jusean walayat mausean wala kada wa kada. Ngersakno mulang yo mulang wis ora usah yo ora bayangno salam tempel ora bayangno di sambut ora disebut saibul fadilah, ora disebut saibul musibah. Lah apa yang disebut wabil khusus? Apa habisane saibul fadilah? Lha kok misale roh kancamu sing roh belingmu zaman mondok. Iku ya. Wana khusus dzikri. Apa? Wana khusus dzikri. Wana khusus. MC muni ngono iku apalan ya ora tok ati. Iku ngomong apalan nek mbok lebokno. Kan menyen tugasnya ngomong ngono. Dadi ora usah nek sing ngendikan ngono malaikat Jibril iku maklumat kalau nek sing ngendikan Saiful Fadilah malaikat Jibril maklumat kalau mesti ngomong MC yen apalane yo. Ya kon ngomong ngono panjen ya. Ya tekstual. Iku ora dijiwai pokoke. Maksudnya ben ngilangi ujub, ora niat gojok, niat dadani. Ben ora suwe-suwe ning neraka. Kae enak ning neraka iku. Kae enak. Lah dosa paling gedhe cara Sayyid Abdul Haddad kok tak apalah tenan. Akbarul kabair al-zahir wal batinah iku antal tamisa min ashabika dunya wa hum yaltamisuna minkal akhirah. Wapal tenan udah. Gede-gede dosa cek lahir mbek batin wong sugih sowan kowe iku ape golek akhirat takok carane para pangeran jebule kowe sing kiya ya arep entuk duwe wong liya sing sugih ora tau ngaji kepengin kenal akhirat kowe sing kenal ngaji kok malah kenale duwe tekem iki sing ngamu Sayyid Abdul Haddad ora aku sing nerjemah aku lha cara iso dhewe ora usah tak ulang ayo kelas ta ora tak ulang iki nah, anjen roh dhewe delok ning dawuhe Habib Zain bin Sumit Al-Manhajus Sawi termasuk dawuhe Sayyid Abdul dikutip kan iku akbarul kabair az-zahir wal batina antal tamisa min ashabika dunya wa hum yaltamisuna minkal akhirah. Wae wong ngaji ngene iki kan kepen roh tafsir. Terus aku arep-arep salam tempel dosa gede. Ora usah sowan wis ngaji. Sekali-kali ikhlas terus saya opo sih? Ngaji ben sowan ben beratan ora ikhlas. Aku ya ora ben ketemu ruwet terus. Ngaji ya ngaji. Ikhlas wis ikhlas arang-arang kok ora gelem lho yo. Ikhlas. Aku ya ora butuh kowe, ora butuh aku. Kok nang akhirat ketemu gede nur pantes mlebu. Nah ikhlas mesti tekem ono nure dasem lho maksudnya ono. Mara ikhlas burem apa? Perkara yauma taral mu'minina al mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim. Iki gue ilmune ulama, nek balik yo abot yo. Ya apa? Kang angkat. Bagus. Noh. Tun. Soale dawuh Sayyid Abdul Haddad itu top anak ngendikan wa akbarul kabair az-zahirah wal batinah antal tamisa min ashabika dunya wa hum yaltamisuna minkal akhirah. Kan ndak fair ya Mansur kadang pejabat wong sugih sowan kiai kepen roh ngaji. Kepen roh najis roh halal. Sementara utek kita pikirane entuk napa? Mate. Koyo iki sing wong doleme pikirane wis mulai tobat. Pucuk goblok nganti ngono iku model opo. Ikhlas susah opo sing mangan yo sak piring. Koyo kula misale dadi kiai gedhe, misale tetep melarat yo ora masalah. Oh aku asik be ilmu. Lah kiai butuh fasilitas mergo pati asik be Allah be Rasul. Asik be Allah. Kulo nu sampean bubar kabeh ngajak malah beneran. Nang kamar eling Allah semono ya wali ya habib wa enak. Lah gara-gara kok parani ini kan kena kitope Kanjeng Nabi umatku aduh. Wes kon mikir umat diharamno kitmanut ilek. Wes nasru jebule rafa mangkel gak jajal.
Cara nuruti mangkel kan. Pol. Lah ketman dosa bareng nyampean tetep ra paham. Misale paham ya ora dilakoni. Tapi kan delok ketua nih, wah. Piye umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kayak Nabi Musa, hum ummatu Muhammad. Setiap pertanyaan ada kelebihan hum ummatu Muhammad. Hum sampai Nabi Musa kesemsem akhirnya umat alni min ummati Muhammad. Saking. Lah kowe wis kadung umat Kanjeng Nabi. Wah, seribet kan? Ya seribet ngadepi kowe seribet. Selamat ta'awahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusli kunna akramal umam. Dadi kaya apa lobet iku wae. Piye-piye Gusti jenengan ngutus teng kula nu akramar rusul. Maka otomatis kunna ya akramal umam. Maka kita juga umat terbaik. Ini kowe apa lho ben kowe rodok GR. Lama ta'awahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusli kunna akramal umami. Jadi kamane pangeran nanti. Mulane Imam Burda ora ana wong ngelem Kanjeng Nabi kok Burda. Nak ngelem saenake dhewe. Jadi ya rada saenake dhewe, tapi wong wali. Wali jadab ku bener. Bos asline nak ngarang ya sak cekel sak kele. Mosok pangeran darane ora nyekso dhekne. Gusti, jeneng kula Muhammad, jenengan wis janji ra bakal nyekso Muhammad. Muhammad sing ndi sira bakal nyekso. Piye? Musuh ngono, ini kan jenenge Muhammad bin Said. Ora Parmin jenenge. Fa innali zimmatan minhu bitasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bidzimami. Jadi Kanjeng Nabi diwarai dikandani wong jadab iku saene deh. Kanjeng Nabi kula mun daftar dadi umat jenengan. Oke, jenengan semuni nggih. Nak muni nggih enggak boleh dibatalkan. Ciri utama orang baik itu enggak boleh membatalkan perjanjian. Wis kemudian in ati dzamban fama ati bi muntaqidin minan nabi wala habli bimun sorry. So kapan-kapan kalau dosa ora iso lho perjanjian dibatal lho. Harus ada komitmen. Kanjeng Nabi itu omongi. Tapi sing ngomong jajab seneng pangeran tenanan, seneng Kanjeng Nabi tenanan, malah dadi wali. Sing ngomong kowe contes Abu Umar. Cara sing ngomong kowe Sayyidina Umar yakin tangine. Contes kowe. Jadi neng kitab Ihya Satohatus Sufia ya rodok ketika ada jadabe ngomong sufi ku beda mek kowe. Nak kowe ku majnunia ora apa. Asli ya. Beda wong jadabe majnun iku. Beda. Dadi nak ngendikan usra ono wong ngelam Kanjeng Nabi kok kowe nak dipek. Lah kula apal kok. Aku nak maca kuwi. Monggo dipek menangi. Ya tapi sange senenge ning Kanjeng Nabi. Mosok muni in ati dzamban, la in ati la menekani ingsun dzamban ing dosa. Fama adi mongko ora ana te perjanjian sing dimuntakidin kan dirusak. Misalnya aku janjian ke Safi tuku tanah. Jebule karena aku untuk musibah atau ada masalah terus Safi batal penjualan itu kan gak iso. Nek wong apik tenan perjanjian sudah MOU tanda tangani kudu jalan. Kanjeng Nabi nak jenengan tiyang sae tenan. Wong kula ngaku umat jenengan, enggak bisa dibatalkan. Jenengan adalah orang yang pasti komitmen. Padahal mestine komitmen kan iso dibatal oleh kesalahan kan? Nggih. Mestine. Tapi dia ora gelem, ora iso. Mulane oleh muni in ati dzamban fama ahdi bi muntaqid. Wis kula salah lah ora iso lho jenengan. Misalnya aku tuku tanah mbek Safi. Bayar lagi separuh, bariku nyuwun sewu aku mabuk. Utawa aku piye lah nglakoni barang. Terus ke Safi berhubung jenengan mabuk tak batal. Yo ora iso apa hubungane ya. Lah aku dosa salah-salah karo dhewe Kanjeng Nabi. Umat jenengan tetep permanen kadung jenengan tulis. Tetep umat jenengan apa? Permanen. Lah iku hebate mazhab ahli sunnah wal jamaah iku darane murtakibul kabirah iku ora keluar saka Islam. Andine oleh ngepresekno mau in ati dzamban fama ati bi muntaqidin minan nabi wala habri bimun kondang. Untungnya do rawati paham dadi nak maca enak iso dilagokno. Pancen dojo kuruwet. Sing paham ra iso lagu mergo nangis paham. Sing ora paham dilagokno ya enak era karuan ra paham lah. Cara aku ya bener sing ra paham lah enak iki. Karena ini konsumsi publik. Butuh enak ta, Pak? Enak. Ayo menang pinter. Lengel ya in ati dzamban fama ahdi bi muntaqidin minan nabi wala habri
Ora usah ke debat. Iku bimuntakidin apa bimuntakodin. Nah, lah Islam anyaran ribet. Wis ngono ora usah debat. Lafat-lafat sini burdak biru sithik-sithik ora apa-apa. Seneng apa? Seneng